Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan Ibu Sinten iki. Mas Riyati Mas Riyati niki yang punya keluhan iki adalah suaminya Bapak Marno Marno Arno Parno, Parno. men critake keluhanipun wau wow. Kelane Sinten Keluhane Sakete kirang wujud nek takoke jane nempun mari ngoten oh niku wau. Ning akhire, kok engker obat sithik nak mboten beneran kok ngamuk. Yeah. niku Rabu hari sonten nempun mriki, mangke ya Mas ngoten nggih. Diombe obat darah niku apa jenenge? Wolong doso anune krikoko. Apa jenenge Yu? Darah tinggi Pak. Eh nggih mboten mboten anu nyunte hmm. jane darahe ngoten ngeten molong dusa jane berdiunjo obat e langsung dibucal, U, apa ki golek obat kok cocok obat to ora manjur ngoten iku wau ning ngamuk mboten ngamuke bareng anu bar gede, karang gedhe oh nggih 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 berarti ngamuk ping pinten niku kae ngamuke bar kok karang gedhe oh, e speedometer niku dipedhot nggih ngerusak. ngerusak ngerusak napa rusak so, meteran meteran di sore ngamuk tak ke kursi kan eh terus semua gede kursi di amu mijot di amu niku pager-pager iki gede ke di pecok istianten ki remuk rempung okay, okay. dan ini kali Pak Parno jenengan bon sehat dereng sambon sambon gede nak bon di tambah ambon kumat nggih janji niat engson ajeng ngopeni anak bojo syukur syukur sakit ngopeni anak putu kulo pengen sehat boten ngamuk ngamuk amin mang saya nih bu niki bucu kulo pun mari boten ngamuk ngamuk pun janji kali Pak Kosim. Heeh, nggih nggih. Semi ngoten pun janji pun anten saksine. Nggih, saksine Mbak Ayune niki. Nggih, Pak. Nggih, niki disakeni keluarga, titik niki. Sedaya dipun batalake mboten ajeng ngamuk-ngamuk. Nggih, ngamuk-ngamuk niku -ngamuk pancen nggih mboten nyalahke Pak Parno. Nggih, pancen mboten e, di luar kesadaran. insya Allah dengan lantaran Obat-obat herbal -obat utawa dongo-dongo insyaallah dados sehat. Amin. Gini? Amin. Nggih, bismillah. Bismillah. Tambah sehat. tambah sehat. Amin amin ya rabbal alamin. Amin, terima kasih kesaksian dari Bu Masriati okay. kale Pak Parno mboten ajeng amuk malih. Nggih. Amin, Bukan sehat nggih.